Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dek Petro. Pagi Dek Bagong, pagi Mas. Jam 2 manut jamku. Ketemu ning season 2 Patet Songo Goro-goro. Wah, ya. Masih dalam rangkaian adicara bersih dusun sedekah bumi ya, terus leres Mas Gareng. Ternyatanipun sedekah bumi ingkang kagelar dening para warga masyarakat ing Kukuban Mbambe Ndriyareja. Heeh. Punika dasaripun sengkut gumregute para warga masyarakat kula acungi jempol. Ngono, wiwit sore para panitia nggone nyugata kalawan awake dhewe sak kanca. Suguh gupuh lungguh aruh ora ana sing nguciwani. Iya ya Pak Le. Ya, sadurunge ngaturke tembangan kang maneka warna, luwih dhisik aku kepengin ngrembug babagan negarane awake dhewe Mas Gareng. Lirip ya, Tru. Kula nate sinau babagan jaman ingkang naminipun jaman kala bendu. Punika diserat kalian pujangga agung ing Nuswantara inggih punika Raden Ngabehi Rangga Warsita. Naminipun serat kala bendu. Sak rampunge kala tidha niku sinom terus medal kala bendu niku gambuh. Kembange gambuh. Ayo. Ning kono diwenehi tetenger ya, Tru. Ana, Gong, ana tengere ana taune. Taune ora disebutke angka ning disebutke Surya Sengkala. Surya kuwi srengenge, Sengkala ki wanci. Dadi kuwi nyebutke taun-taun Masehi. Nek Candra Sengkala kuwi taun Jawa. Oh iya. Ning Surya Sengkala kuwi mau disebutke, ya ta? Nuswantara bakale ketaman bebendu ing besok kalamunta wis tumeka pendhita ambuka wiwaraning neraka. Kuwi taun pira, Tru? Pandhita ambuka wiwaraning neraka, pendhita kuwi 7, ambuka. Ambuka niku dibuka-buka. Kuwi 9. Mergo babahan hawa 9. Wiwara kuwi lawang-lawang ki mengo. Mengo ki ya 9. Neraka kuwi 1, nek maca diwalik. Dadi carane maca ki diwalik. Taun 1997 Indonesia kuwi ambruk. Ambruke ya kuwi diwiwiti saka perekonomian. Bangsaning bang-bang biyen Mas Gareng dilikuidasi jaman biyen. Oh, ngono. Taun 97. Iya. Terus pralambange jago tarung ning jero kurungan dalang mayang ngungkulke kelir. Sing nonton padha nangis kuwi pralambange utawa prasimbole. Tegese maknane piye, Tru? Tegese jago tarung ning jero kurungan bareng sing ngasta panguwasa lengser. Lengser apa dilengserke aku ya ora mudeng. Ning kabeh ya wis roh, ya. Bareng sing nyekel panguwasa lengser terus jago tarung ning jero kurungan wong padha padu ning negarane dhewe Solo, Jakarta, Aceh, Ambon, Timur ngantek Ucul. Kuwi jago tarung ning jero kurungan dalang mayang ngungkurke kelir kuwi janjane ibarate wayang ya. Kuwi ana dalange ning mburi kelir alias wong padu kuwi ana sing ngragati. Sing ngragati kuwi mau saka jero negara apa njaba negara aku ora wani omong. Ngono terus. Ayo. Dipikir dhewe-dhewe gedhe tuwa, engko dienggo diangen-angen ning omah digotak-gatuk. Heeh. Nah, yen wis sing nonton padha nangis, masyarakat cilik sing ora ngerti kintang kimpule lelakon kesempyok ing ngaradan nandang prihatin. Oh iya. Heeh. Ose Mas. Lah carane ibarate wong-wong lara ki apa ora ana tambane? Ana. Tambane apa? Tambane ya diarani taun meneh. Sok kapan kuwi? Ngene. Waluyane Nuswantara. Kalamunta wis tumeka Pandhawa mulat sirnaning temanten. Pandhawa kuwi 5, mulat kuwi weruh, dalane weruh saka mripat kuwi loro. Sirna kuwi ilang kuwi 0, temanten kuwi loro, ora ana temanten kok 1, ya.
Temanten iki mesti loro. Mula nek diwaca taune 2020. Tahun iki terus. Heeh. Lah apa terus nek tahun iki negarane dhewe mesti positif, bakal tentrem, bakal ayem. Ha ya durung mesti lho. Lah jare waluyane tambane tahun iki. Ngene Mas Gareng. Ibarate wong mangan ki aja dipangan mentah, nanging kudu diratengi luwih dhisik. Lah wis to, saiki negarane dhewe wis dina ganti presiden ping 5, ibarat ora bakal iso rampung, ngono. Saiki presidene gagek-gagekne. Ayo, saiki kudu iso ndang tentrem. Ora iso, urung wayahe. Ngono ya, Tra. Mula supayane apik kepiye? Lah, supayane apik ayo rukun. Iki tembunge kata kuncine ayo rukun. Aja nyalahke sapa-sapa. Presidene sapa wae, pemimpine sapa wae, nggo disengkuyung sing baku, ngarep burine, tengen kiwane sing nyekel negara aja ngributi. Manut kodrate dhewe-dhewe nek petani ya dadi petani sing apik, nek seniman ya senimane sing apik, aja ngurusi sing dudu urusane. Pak insyaallah negarane dhewe bakal tentrem Mas Gareng. Ya, ngono ya. Lah kocap sing marake kahanan gido ki nak cocok sing ora manut karo pakeme dadi seniman ngurusi perkara liyane, pakeme dadi pejabat ngurusi perkara liyane. Ayo kapan tentreme? Wong kabeh wis ana porsine dhewe-dhewe. Oh iya ya. Iya ya. Ya, saiki ngomong karo tetembangan. Ya, karben para pengrawit leren Mas Heru karben bawa riyin. Nih. Wilujeng enjing Mas Heru. Wilujeng enjing Mas Petro. Wonten pamundutan ali-ali. Ali. Berarti bawane monggo kersa sing mangga borong Mas Heru. Jenang kula lali aja lali hali hali niki sulih kula aja dianggep sepele kula mboten melu amung ati tansah nggo ndeli yen dadi lara gelo sedih rintan dalu ketoken kewala hamung ati besok apa bakal bali yen
bali bejo kula matur nuwun Mbak Dingo sakniki lho ya no ya mbas ali-ali aku arep tuku ali-ali iki mau bahasa isyarat piye ya heh anu oh an yaene gawe ya didawake langgame ali-ali monggo Mbak buka celuk ya ngagem ali meriksa nono warga masyarakat ing Dambi sageta dados jati sayang mugi berkah barokah sak bidaripun adicara sedekah bumi yuk ali-ali Mbak Dingo iso andekan bakne. Wah, iya no. Iya. Pilihanku mripat irung pamrih mreksa lestya ingkang warani yen kan isi atiku
program diet tak Le. Iya. Jane malah apik lemo kaya riyen lho, Mbak. Brandinge iki ora kaya nek lemu. Ya saiki brandingnya diganti ya. Oh, brandingnya diganti. Iya. Jan les TikTok Mas aku. Nganti niat tuku lampu bareng. Iya. Ya. Sedekah bumi. Heeh. Intine sekaya sing tak kandhake mau ngarep Mas Gareng. Intine ora ana liya kejaba mung ucapan dan ungkapan rasa syukur ya to. Apa to eleke wong syukur? Heeh. Ternyatane wong syukur menika nggih maneka warna Mas Gareng kali Dik Bagong. Tata carane wong syukur siji sarana pangucap nek wong agamane muslim nggih kanthi cara nyebut alhamdulillahirabbil alamin. Heeh. Terus carane liyane uga ana sujud syukur nempelke bathuk ana ing bumi kanthi bacaane subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ana uga cara syukur sing angka 3. Kanthi cara ngedohi apa sing dadi larangane, nindakake apa sing dadi kewajibane. Tembunge wong Islam amar makruf, nahi mungkar. Amar tindakno, makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing ala. Heeh. Lah, iso uga carane wong syukur kanthi sedekah. Lah iki sedekah ora mung ngomongke perkara dhuwit, ya. Contone dalile ning pangeran kae nek nyontoni iso uga ngguwang krikil ning tengah dalan kuwi ya wis kelebu sedekah, nyenengke rasa dana rasa menika nggih kelebu sedekah. Oh ngono ayo. Ya, matur nuwun. Iki ana pamundhar neh. Ya Dek Sinta jumeneng. Wonten kathah pamundutan ingkang dereng dipun pinangkani wonten pepiling, wonten dadi ati. Dadi ati nggih? Oh nggih. Diwalik larase. Dadi ati. Samu barange wis miklo. Nah, wi lho sing dinteni Mas wi. Arep bar berarti. Engko ora esuk-esuk bare. Cedhak masjid, Mas. Lah iya, ora esuk-esuk. Biasane jam pira to? Jam 2, berarti ki engko jam 1. Munjul iki. Ya langsung buka celuk mawon. Langgame. Ya, engko sing ramban keloro dijaipongke tipis-tipis. Yuk. Isih kaya ngapa menyatane kelakuan seprene angger gandra makasane malah bangun tresno tutup pondok tuturupa mengatine dadi kataline kuyat rekan kadya papindane timihan mitutna Wajana lumrahe yen mangurip coba lan godane gedhe suprat Menika ingkang nyuwun dadi-ati Mas Taufik saking Pondok Sidoarjo nggih. Ya lanjut. Heeh. wangi dadi hati
Langkam dadi ati pundhuk para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media saged dados jati sayang lan saged karenan ing penggalih. Yuk rukun seduluran selawase. Yuk. Diinteke Rina wangi dadi ati wong prasaja halus gede sabar teragam mati Langkam dadi ati. Katur para sedaya sutresna budaya penggemar wayang. Saiki saya akeh ya, Truk. Ambak kemajuan zaman, kemajuan teknologi sing semakin pesat nanging sutresna budaya utamane para penggemar-penggemar wayang kulit sing tergabung dalam organisasi atau komunitas sapa wae kuwi rumangsa kok malah ngrembaka. Iya. Ya sing tak suwun ayo dadi para sutresna budaya sing positif ya ta. Ibarate seniman menika wong dodol, seniman padha seniman menika wong dodol. Ana sing dodol pecel, ana sing dodol rawon, ana sing dodol soto dan lain sebagainya. Nek seneng ya ta, nek selirane iki seneng pecel ku ya mangano ning warung pecel. Nek senenge soto ya tuku ning bakul soto, nek senenge rawon ya tuku seneng rawon. Lah tok sing kadang kala ndadekke bredondi, kadang kala sing ndadekke daredah kuwi ning bakul soto ning goleke pecel. Ning bakul pecel goleke rawon. Gek di ora ana masakane gek dicacat pisan. Ha iya kuwi sing ndadekke daredah. Ayo. Kula dadi penggemar sing dewasa. Mergo ambak bebas ya to ambak bebas mengetik apa wae ning media sosial nanging awake dhewe iki wong ketimuran sing kebak ing tata krama kang sarta subasita lan yuda negara. Ayo Mbak Enggar, Mbak Ukfa bareng. mrene
kabeh iku tansah purna tanpa tut wong budaya padha hambek kaya watu cobane para kasusra ing wang panirang boten kula jagat podatara kabeh padha kaline sulis ya kapan jatmika nuli kemeng ilahing awik namhastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh kakang Gunaresi Narada welut wisa banteng maring kawula wonten punapi Adi Guru sak sampunipun paduka kakang satata pinarak lenggah ripalungguhan sak mangke kula kanthi pirembakan magepokan kalian titah pujangkara nalendra ing nagari Lokapala ingkang ajejuluk Prabu Danapati. Kaparengipun kados pundi Adi Guru? Kakang, ripalungguhan sak mangke kembang-kembang kasuwargan ingkang menjila piyambak inggih kembang Dewaretna. Dereng wonten jawata ingkang kapatah mongko pengayoman wonten ing mriku. Dene dasar kula badhe angangkat derajat lan kamulyanipun Danapati mongko dados dewa wonten kahyangan hangreksa dhumateng kembang kasuwargan. Punika dasaripun cacah 3 setunggal Danapati tigen mugen panembahipun dhumateng Gusti ingkang Maha Nasa. Angka 2 Danapati bisa ngangkat kamulyanipun para kawula ing Lokapala ingkang mahanani Lokapala dados nagari ingkang gemah ripah Lojinawi Kartata Turaharja kejawi saking menika kakang Danapati rinten dalu tansah handedonga mring purbaning Gusti ing pengangkah sudarmanipun inggih begawan wis rawa pinaringan pangapunten saking dosa lan kalepatan inggih kanthi dasar sedaya kala wau kakang Danapati pantes piniji kajumenengaken dados dewa kinen dados pengayom utawi hanjagi kembang kasuwargan ingkang ingaran kembang Dewaretna kakang Pragenjang Pak Pongbuk Bolong tinegara wong kali codhe ngetan iline nggih kula saged condong kang sarta rumajang punapa ingkang dados sedaya dawuh pangandika Maduka Adi Guru inggih menawi Kakang Narada sarujuk sak mangke kula nyuwun Kakang Narada tumurun mring Lokapala amboyongi Danapati minangka dados dewa lan enggal saged kula lenggahaken dados dewa ngreksa dumateng wontenipun kembang-kembang kasuwargan kala wau Kakang mboten langkung ngestaken dawuh Adi Guru.
Katon laguning lekas Lukita linut ing kidung kadung kadereng hamomong ing Pendhita buta sapa jenengmu? Pujangga Kraton Lokapala Wisnungkara Edyan sing kondang titise Wisnu ki dapurmu sing do ngandel ya kaya ngono kuwi apa ya ana titise dewa dapure barongan kowe ora minggat kelakon dadi klalare ngepepe dosamu kok dangkem elek Monggo kowe. Aduh. Pujangga Kraton Lokapala Sang Wisnungkara nadyan toh Hyang Wisnu semanunggal jiwa parandene mubambabal kanepsane makantar-kantar kamurkane adoh saka rasa kawicaksanan lan rasa welas asih kang mangkono mahanani Bathara Wisnu ora krasan sajiwa honcat saking raga bali mring kayangan Wisnu bel ketes. Kakang Tanabati. Oh. Semubang yang aruna katinetraning angkorapuk sabaning kukila ringkane goro kaketer niki donganing kung lirwuwu sing binibanto kowe mesti keder jantungmu mringko sing dadi kaprawiranmu sawangen kae sawangen wong-wong sing kok gol-golne kabeh wis padha mati patemu Banendra wis mutyar pujanggamu wis nungkara uga wis ambyar mung kari Kakang Danapati jen tanpa kanca ayo sapa sing glundung tase dadi pakan gagak cangkeme
putrane lemah Ratu Ngalengka sang Dasamuka. Elok ing kahanan Prabu Dasamuka anggaduh aji Pancasunya. Lamun wis mati sedina kaping 17 paribasane lamun maksih kesrambah bumi geni banyangin kang sarta swasana. Bisa bali urip maneh kaya wungusake Nendra Prabu Dasamuka. Aku isih urip. Orang gondro sepiro kasektenmu Kakang Danapati. Ayo ngadeka sing jejeg adhep ana adimu lanang Dasamuka rawa rontek. Ayo ngadeka Dasamuka Pancasunya. Ancak pirang-pirang lateni kowe Danapati rawa rontek. Marang soring brang ngutane arum-arum ngentan ing awiyat teh rame men to iki ya mergo suwi ra tanggapan dadi rumangsaku Dasamuka Danapati lengleleng lho siji Pancasunya loro rawa soptek rontek rawa rontek malah do umu-umuan kadegdayan mongko padha-padha le dadi ratu yen kaya ngene iki njur kapan jagat iso tentrem njur kapan bawana iki iso ayem Danapati damar mancung crupet ana kanugrahan sing luwih gedhe tinimbang ning ngene diwangi dewa mudar Danapati. Wadi klantang diboyong dewa mungkah kayangan. Samu barange wis teta, samu barange wis ngeglo. Wani-wanine dewa melu-melu perkarane Dasamuka karo Danapati. Mbok nganti ndelik ana lare raga, tak oyak kakek Danapati gangsat.
sekaring buwana langgeng titah ulun Danapati. Kawula wonten tinimbalan ingkang hadhawuh pukulan amiji titah pujangkara pun Danapati. Aja kaget rasaning tiyas kita ingkang lagi nedeng-nedengira Pancakara kelawan kadangira Sidasamuka. Nanging awit keparengi Bathara kita binanjut kelawan para dewa tinimbalan marang Kahyangan Suralaya. Nuwun inggih pukulun, menawi kula nandhang kalepatan sumangga pejah gesang kula borongaken dhumateng Paduka Hyang Adi pukulun. Danapati Wruhanira. Yektine jeneng kita tinimbalan ana Kahyangan Suralaya iki kita bakal antuk pakurmatan. Antuk kalenggahan awit jeneng kita Danapati wis ndodho ing reh kaluputanira marang wong atuwamu ya kuwi Begawan Wisrawa. Lan maneh rina wengimu mung ndok nggo ndedonga mring purbaning Gusti ndongake wong atuwamu kang wis murut kasedan jati. Ingkang mangkono kulup jeneng kita antuk nugraha peparingi dewa kita malah kawisuda minangka dadi jangkepe dewa. Jeneng kita bakal kapapanake ana Kahyangan Puspita Kawedar. Kita darbe kewajiban nunggu utawa ngreksa wujude kembang ingkang winastan kembang Dewa Retna. Ladalah Danapati. Sakrampunge iki enggak tindakno jejiban suci iki ya kulup. Nggih ngestaken dawuh pukulun. Adi Guru, Kang Raka munjuk atur. Inggih kados pundi Kakang? Dinten menika Dasamuka ora mendha ning malah sangsaya andadra. Ketitik sak sampunipun Danapati kula banjut munggah marang Kahyangan. Dasamuka mboten trimah raos sing manah. Mila dinten menika kados pundi kepareng Paduka Hyang Adi pukulun. Kakang Narada sru kawuningan dinten sakmangke Kakang Narada rak nggih sampun priksa mbok menawi Wisnu sampun tumurun untat saking angganipun Wisnungkara. Nggih. Tah minangka kantinipun Wisnu memayu hayuning bawana dinten menika Bathari Widawati kinen sumusul Kakang. Mandhap wonten Madyapada minangka kantinipun Wisnu anggenipun nindakaken jejibahan. Oh nggih, ngestaken dawuh. Dados Widawati kedah tumut-tumurun wonten Madyapada. Inggih Kakang, iras pantes mambengi Dasamuka. Nyuwun pamit Adi Guru. Pukulun tak sumurupa. Dina iki Wisnu wis ndisiki tumurun ana Madyapada. Sira kang kadhawuhan nderekake Bathara Wisnu anggone bakal nindakake dharma. Kawula nuwun inggih pukulun kejaba saka iku Widawati. Ridunen alang-alang ana Rahwana Raja supaya ora tumeka Kahyangan Suralaya. Ngestaken dawuh pukulun.
Ya Dewa ya Bathara. Nalika ana ngarep kuyu-kuyu kaya arep tak rubuh-rubono lawang sila matangkep. Nanging bareng sak kelebatan aku weruh wanita Sulistya ing warna selawase aku urip. Ngalengka jane ya akeh wong ayu, nanging kok ora kaya iki. Ketemu kok ya yaene. Ora wong ayu, aku arep takon karo kowe iki jane sapa? Iya Rahwana. Lho, kowe ngerti karo aku? Iya kowe Ratu Ngalengka Diraja Rahwana-raja. Bener, aku Rahwana-raja. Sumurupa aku widodari Suralaya sesilihku Bathari Widawati. Latalah, Widawati iki kowe. Iso. Layak to layak. Iso ngluluke ati sing lagi makantar-kantar. Ning tak kira ora mung aku. Wis to sapa wonge? Nesuwa dikaya ngapa anggeru kaya ngene iki prajur atine. Edan mbok piye? Dawati. Sak temene iki mau kayangan Suralaya kaya arep tak obong-obongo. Kaya arep tak remuk-remuk, kaya arep tak lebur-leburo. Ning aku bisa dadi luluh. Bareng aku weruh karo kowe. Wis saiki apik-apikan aten, pilihane mung loro, pilihan salah siji. Pilihane mung loro, pilihan salah siji. Gandeng kowe wis bisa ngluluhke atiku Widawati. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihan. Kowe jaluk apa? Negara Ngalengka mbok jaluk tak wenehke Widawati, tak wenehke kondo. Kowe jaluk apa? Rahwana. Piye? Wong jejodohan kuwi dasare apa? Dasare wong jejodohan kuwi tresna. Aku tresna karo kowe Widawati. Kowe tresna karo aku ning aku ora tresna karo kowe. Alah. Kowe ngarani aku elek mergo kurang telaten nek nyawang. Timbang aku dadi jodhone wong angkara murka. Luwih becik entengke pati. Wah, ra kerep man pati ten aku kowe. Oh. Hei, Alek. Oh. Nalika samono kusumaning ayu Dewi Widawati kabujung-bujung lawan Sri Rahwana-raja ngantos mlebet dumugi Karang Kawidodaren ya ing Tinjomaya. Sami sakala Widawati medal saking jroning Tinjomaya. Sang Prabu Dasamuka arsa nungka nanging daya-daya lawanging Tinjomaya minep nyepet astanira Prabu Dasamuka bengok-bengok sigra sinendal cacat tangane Prabu Dasamuka ingkang setunggal.
ya. Wah, cok. Toh. Aduh ya. Mati aku. Ya, toh ya. Leh ku nglabui tresno tak rewangi cacat tanganku siji. Ya, arep dikaya ngapa lan kepiye? Aku tetep tresno karo kowe Widawati. Nadyan to besok nganti glandang pati kowe Widawati, aku moh ninggalke karo kowe. Hei, jagat raya waspadakno. Rahwana wong jayeng bumi, aku wong Digdaya. Rahwana jayeng bumi, jayeng bumi.